Ken Mas Akbar dia omong-omongan lah. Ayang Akbar. Iya. Yang Akbar Ken tekono to Ken kok meneng ae lho. Begegek ugek sadulita hemel lae yen ora sisip sing dadi panduluku iki sajake Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna sing gedhe pangapurane kepeksa aku ora basa karo panjenenganmu Prabu Sri Bathara Kresna. Amarga iki mapan ana omah utawa sudungku karang kadempel ya klampis ireng. Prabu Kresna kok sajak beneh lawan adat saben kucem kang dadi guwayamu ana perkara apa he Prabu Sri Bathara Kresna? Oh, Kakang Semar Kaparanyata mung Kakang Semar Badranaya kang bisa tak sambati. Kyai Semar Badranaya kang jinejer dadi pamonging tanah Jawa lan aku Prabu Sri Bathara Kresna kang anyalirani Bathara Wisnu dewaning kabahagyan dewaning katentreman. Pancene Kakang Ismaya lan Bathara Wisnu ndarbeni dharma utawa kewajiban kang kudu dilakoni. Rehne jagat saiki wis ora tentrem, kawula uripe wis padha ora ayem. Panjenenganing sun mundhut katerangan Kyai Semar kepriye murih prayogane apa maneh Tri Ari Kawuri utawa 3 dina kepungkur panjenenganing sun Prabu Sri Bathara Kresna nyupena utawa ngimpi kalamun Bumi Nuswantara iki ketaman banjir bandang. Kira-kira pangimpenku sing kaya mangkono mau mengku tegesing kepiye, mengku werdi sing kepriye Kakang Semar Badranaya? Semarega den prayitna semurere heka hambalik tityani kandayani Trisunya pranama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milangono lintang Bima Sehakti
ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Prabu Sri Bathara Kresna nyupena utawa ngimpi. Mbok menawa bumi Nuswantara iki ketrajang wujute banjir bandhang. Pancen bener kaya mangkono Kakang Semar Badranaya. Ngene ya Prabu Kresna. Sadurunge aku mbabarake tegese pangimpenmu Prabu Kresna bakal tak gancarake. Prabu Kresna bakal tak dongengi, Prabu Kresna bakal tak ceritani. Mula bukane manungsa mau bisa ngimpi. Gancare kepriye, larah-larahe kepriye Kakang Semar Badranaya? Mangkene ya Sang Prabu. Biyen ratuning para dewa. Ratuning dewa ing kahyangan Suralaya kang bebisik Bathara Guru ya Sang Manikmaya tumurun ana ing Marcapada. Ratune dewa kang tumurun ing Marcapada mau madheg ratu ana ing negara Kapilawatu jejuluke Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha. Ya Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha mau ratu kang kawitan ana ing jagat gumelar. Ya panjenengane mau sing ngripta pangimpen kang ingaranan Pangimpen Kadara Dasih. Pangimpen Kadara Dasih. Iya. Tegese Pangimpen Kadara Dasih kuwi bengi ngimpi esuk kudu dinyatani. Lah banjur sakwise ngripta Pangimpen Kadara Dasih, Bathara Guru ora kuwat ngratoni jalma manungsa ana ing Madyapada. Awit manungsa mau duwe karep dhewe-dhewe, duwe nepsu ingkang kadhangkala angel ditata. Gancare crita Bathara Guru jengkar saka Marcapada bali ana ing kahyangan Suralaya. Banjur nimbali dewa putra-putrane cacah 5. 1 Bathara Bayu, 2 Bathara Brahma, 3 Bathara Sambo, 4 Bathara Kala, 5 Bathara Wisnu. Dewa 5 mau dikongkon supaya tumurun ana ing Marcapada ngratoni ing jagat gumelar. Ngratoni ing jagat wetan, jagat kulon, jagat kidul, jagat lor lan pancer tengah. Bathara Bayu putrane Bathara Guru. Bathara Bayu madheg ratu ana ing jagat wetan ing negara Medanghawa. Jejuluke Prabu Bima Sekti. Banjur Bathara Brahma madheg ratu ana ing jagat kidul ana ing negara Medanggiri jejuluke Prabu Budawaka. Banjur Bathara Sambo madheg ratu ana ing jagat kulon, madheg ratu ana ing negara Medangkawi jejuluke Prabu Samburaja. Bathara Kala madheg ratu ana jagat lor ana ing negara Nusa Kambana jejuluke Prabu Kalayuwana. Sing pungkasan Bathara Wisnu madheg ratu ana ing pancer tengah ing negara Purwacarita jejuluke Prabu Sipata. Banjur dewa 5 mau ngripta pangimpen dhewe-dhewe. Lah banjur sing diripta dewa 5 mau apa wae Kakang Semar? Bathara Brahma ngripta impen 4 cacahe kang aran Kawarsita, Kasudarsana, Kacakrabawa, Kadara Dasih. Bathara Bayu ngripta impen turu ngimpi Pendhita Wali. Impene criptane Bathara Bayu ora ana liya ya kuwi kejaba mung ngimpi Pendhita kang sarta wali. Sabanjure Bathara Sambo ngripta impen 3 cacahe kang aran Iblis, Adam lan Kawa. Sabanjure Bathara Kala
Bathara Kala uga ngripta pangimpen dhewe cacahe ana 4 kang aran Kala Kali Kadalan Tikus. Sing pungkasan Bathara Wisnu. Bathara Wisnu ngripta impen mung 3 cacahe arane Titiyani, Gandayani, Puspatajem. Oh, dadi sing ngripta pangimpen Titiyani, Gandayani lawan Puspatajem kuwi pukulun Bathara Wisnu Kakang, manut dongenge pancene mengkono. Sakwise Prabu Kresna midhangetake dongengku iki mau, dongeng iki aja mbok pangan mentah, kudu diratengi, kudu dimasak maneh. Sejatine dongeng iki mau mung gambarake yen to manungsa lair ana marcapada kuwi ora ijen, manungsa lair kuwi ora dhewe, ning manungsa lair ana jagat gumelar kuwi dikanthi anasir 4 perkara utawa dulur 4. Anasir bumi, geni, banyu kelawan angin. Sing sarinane sawengine ngancani Sinuwun Prabu Kresna. Sedulur 4, 5 pancer kuwi mau piwulange para leluhur-leluhur biyen kang wajib dilestarekke Prabu Kresna. Mangkono Kyai Semar. Iya. Dadi saben menungsa kuwi ana sing ngancani sakrinane sawengine. Upamane ing jagat wetan, ing jagat kulon, kidul kang sarta lor, pancer tengahe ya manungsa kuwi mau dhewe. Sing mapan ana jagat wetan kuwi anasir angin, dewane Bathara Bayu. Mulane Bathara Bayu kae dadi ratu ngratoni jagat wetan, anasir angin. Lungguhe ana wetan, malaikate Jabarala wernane putih, dina pasarane legi. Mula tumrap wong Jawa pasaran legi iki lungguhe ana wetan. Ya dina legi kuwi dina sing wiwitan, merga wetan kuwi saka tembung wiwitan, ngono. Banjur menehe sing ngreksa menungsa ana jagat kidul kuwi mau anasir geni, dewane Bathara Brahma, malaikate Makahala, wernane abang, dina pasarane paing. Mula paing lungguhe ana kidul kuwi anasir geni. Sak banjure sing mapan ana jagat kulon anasir banyu, dewane Bathara Sambo, malaikate Hasarapala, wernane kuning, dina pasarane pon. Wondene sing lungguh ana jagat lor kuwi anasir bumi, dewane Bathara Kala. Kala kuwi tegese wanci, kala kuwi tegese wektu. Mula mubenge bumi, mubenge jagat iki gendeng wanci sing beda-beda. Ana padhang, ana peteng, ana rina, ana wengi, mangkono sak panunggulanane. Anasir bumi dewane Bathara Kala, dewane Hajarapala, wernane ireng, dina pasarane wage. Mula wage kuwi lungguhe ana ing lor. Ewadene sing pungkasan kang mapan ana ing pancer tengah. Ora ana liya kejaba mung Bathara Wisnu. Wisnu saka tembung wis manunggal. Wis manunggal cipta rasa budi kelawan karasane, manunggal kawula kelawan Gustine. Mulane warnane manca-warna, dina pasarane kliwon. Kliwon kuwi lungguhe ana tengah. Dadi pasaran kliwon kuwi lungguhe ana tengah. Nggih, kliwon iku lungguhe ana ing tengah. Dadi kena nggo titenan. Wong lair kok pasarane kliwon. Niku adat saben gampang nggone golek jodoh niku. Wong nek pasarane kliwon, nggih, mergo kliwon niku teng tengah. Arep nyang legi ya cedhak, arep nyang pon ya cedhak. Nyang paing cedhak, nyang wage ya cedhak. Mergo kliwon niku mapane ning pancer tengah, mesti gampang nganggone entuk jodoh. Mangkono ya nggih. Napa melih kok wong wedok
Wong wedok kok pasarane kliwon niku adat saben wonge mesti menangan mesti. Nunggu titenan. Pun to? Napa melih kok Senin kliwon, Senin kliwon wong wedok laire Senin kliwon niku menangan entuk gampang jodone gampang ning ya kekurangane mesti gampang diselingkuhi. Lho niku lho. Niku mung kala-kala titenane wong jaman rumiyin. Mangkono ya nggih. Dadi kliwon niku mapane ana ing tengah. Ya. Ngaturake panuwun Prabu Kresna lagi ngerti kawruh iki. Nggih. Wonten melih ngilmu titene wong Jawa. Wong rabi kok pasarane Selasa Wage karo Setu Pahing. Selasa Wage karo Setu Pahing. Niku lek dijumplah niku gedhe dhewe mungsuh cilik dhewe. Selasane Selasa Wage, Setune Setu Pahing. Niku pasarane gedhe dhewe karo cilik dhewe. Niku kena ingaranan gehing. Mula wong omah-omah kok Selasa Wage karo Setu Pahing kok iso awet nek omah-omah kula kekane hadiah mengke. Pun nek nggo titenan niku mangkono nggih niku gehing niku titenane Mbah riyen niku ngaten pun dirumus mekaten. Iya ngaturake agunge panuwun awit saka Kali Damar Suluh sulak pepadange Kakang Semar. Nggih balik babakan pangimpene Prabu Kresna. Prabu Kresna ngendika ngimpi lamun Nuswantara ketrajang wujute banjir bandang. Niku mratandani kuwi mratelakake lamun jagat iki bakal nemahi prahara. Ketitik saiki wis akeh para sentana sentananing praja. Para pejabating negara sing wis lali karo kewajibane. Contone ora usah adoh-adoh. Kalebu momonganku dhewe ya kuwi Ndara Janaka ya Ndara Arjuna. Ndara Janaka sak rampunge rabi karo Dewi Dresanala. Saiki malah kerasan lan katrem ing rasa asmara aning kahyangan swarga dahana. Sajake momonganku Janaka utawa Raden Arjuna lali karo kewajiban kasatriyane. Aja Kakang Semar. Nata Kresna lan hangandika doh Yayi Prabu Hayuwa sungkawing tias mulat solahe ngarenira. Kakang Semar Badranaya, banjur aku kudu kepriye? Banjur apa sing kudu ditindakake kelawan ratu ing negara Ndwarawati Kakang Semar Badranaya? Mangkene ya Prabu Kresna, aku nampa wangsit mbok menawa ora suwe maneh jagat iki bakale padhang. Jagat iki bakale padhang tetrawangan, nanging kudu ngenteni tumuruning wiji ingkang sejati, tumuruning wiji mulya. Tumuruning wiji sejati utawa tumuruning wiji mulya? Iya. Tegese wiji sejati utawa wiji mulya kuwi donya kuwi butuh bocah nom-noman kang bisa nentremake kahanan. Nom-noman sing ora wedi kalah ning atine lembah manah. Butuh nom-noman sing ora neka-neka ning bisa ngrampungi perkara. Mula
Mula ayo saiki padha sewang-sewangan laku. Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna tak aturi kondur ana negaramu Praja Ndwarawati. Sampeyan reksa para kawulamu. Asung banyu wong kang kasatan menehi teken wong kang kalunyon. Lah banjur Kakang Semar Badranaya arep menyang endi Kakang? Semar dina iki bakale ngangklang jagat. Munggah gunung mudhun jurang. Mapak tibane wiji sejati ngadang tibaning wiji mulya. Mapak wijine jalma utawa manungsa kang ndarbeni hambek sinatriya. Kang besuke bisa nggawa katentreman miwah karaharjaning para kawula ambabar kayuwanan karahayon ana ing bumi Nuswantara iki. Ngambara ing awang-awang angalang bebatan tanpa Yayi Dresana lo kowe aja mlayu Yayi. Poh
Oh. Wah. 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 Oh, Kanjeng Ibu. Tansah marabamoreng suksma sinuksmaya winahya ing ngasepi sinimpen talanging kalbu pambukaning warana daralen saking liyap layap hing aluyut pindha petating subena Batopat anakku bocah bagus, anakku bocah sigit, anakku bocah jentara Dewasrani. Telung dina iki kowe kok katon gembol perkara kang ora enteng. Janjane sing ndok pikir, janjane sing ndok penggalih kuwi apa to nggar bocah bagus Dewasrani? Saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo. Ana babakan rasa ingkang kineker, ana apa nggar bocah bagus anakku Dewasrani? Mara coba sambata marang ibumu aku Tandya Bantari Durga. Pangwasa ana ing kayangan Dandang Mangure kene bocah bagus. Nun inggih Kanjeng Ibu Sang Tandya Bantari Durga. Pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu Bantari Durga. Mbok bilih ing rikalenggan sakmangke ingkang putra nedeng menggalih sawijining babakan ingkang satuhu pranyata kineker wonten saklebeting batos. Lah ya babakan apa mara coba enggal matura bocah bagus. Apa sing kok pikirke? Mbok menawa ana reruwet ibu bisa ngudari, mbok menawa ana pepeteng ibu bisa madangake. Kowe kuwi wayahe mangan ora gelem mangan, kowe kuwi wayahe turu ora gelem turu. Ya, tak sawang kowe iki pendak dina kok rumangsaku kok saya kuru. Sing mbok pikir kuwi apa Dewasrani enggak babarno kanthi walaka? Nun inggih Kanjeng Ibu matur nuwun. Wekdal ing rikalenggan sakmangke kula mboten mikir utawi menggalih babakan menapa-napa jernyatanipun. Jernyatanipun kula mboten kekirangan wujudipun bondo Raja Mas Picis Raja Brana. Kula mboten kekirangan bondo donya jernyatanipun. Kasugihan kula sampun tumpuk matumpa-tumpa. Derajat miwah pangkat inggih mboten nguciwani nanging emanipun Kanjeng Ibu. Dereng jangkep ingkang dados gesangipun ingkang putra kula pun Dewasrani. Mbok bilih kula dereng gadah wanita sisian ingkang saged dampingi gesangipun ingkang putra kula pun Dewasrani. Topat.
Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Arep rabi wae kok dadak bingung iki ngapa Dewasrani? Kowe kuwi ora kurang apa-apamu. Dasare kowe kuwi ratu sugih, ratu kondang, bondo ya pirang-pirang. Mara gage tudingen wong wedok endi sing ndok karepke? Wong wedok endi sing ndok karepke? Nudinga pun ibu kang sago nglamarake kula Dewasrani. Kowe njaluk wong wedok sing model piye mesti keturutan. Kowe njaluk wong wedok sing model piye mesti kasembadan. Njaluk sing dhuwur, njaluk sing endhek, njaluk sing lemu. Apa bokonge gedhe sisih? Mesti kabeh keturutan Dewasrani. Ayo njaluk sing model piye? Nggih. Nyun sewu. Piye? Baris kures bloko suta blak utang terus terang. Ingkang kula gadang-gadang sajroning manah punika sanes wanodya lumrah, ingkang kula penggalih menika sanes wanita limrah Kanjeng Ibu. Banci ngono apa piye? Lho mboten. Mboten. Lah kok ora wong wedok lumrah iki nalarmu piye? Mekaten. Boten wanita lumrah nanging ngemungaken wujudipun widodari utawi wujudipun Hapsari Kanjeng Ibu. Dewasrani, apa kowe lali cah bagus? Bapakmu kuwi sapa? Bapakmu kuwi panguwasa tunggal ingkang mapan ana ing Kahyangan Suralaya pukulan Bathara Guru. Nudinga taratamtu mesti keturutan apa kang ndok karepke Dewasrani? Inggih. Inggih Kanjeng Ibu matur nuwun. Mboten wonten sanes. Boten wonten sanes ingkang saged nyenggol saklebeting manah kula ingkang tansah gumana musik wonten ing raos kawula. Nuwun inggih punika widodari saking Kahyangan Swarga Dahana. Atmajanipun pukulan Bathara Brahma nenggih ingkang awawangi Dewi Dresanala Kanjeng Ibu. Piye balenana Dewasrani? Balenana. Akatari sangga pirang ngurinanggul hinempit kempit dosang retnaning bawana wiwasita kang walang hati Aja ngamu-ngamu gawar kowe Dewasrani. Widodari Kahyangan ki akeh, widodari ning Kahyangan ki umbyukan. Kenang apa kok kowe kudu milih si Dresanala? Apa kowe ora kula pawarta adol pangrungu? Kalamun si Dresanala kuwi wis duwe bojo, paham apa ora kowe kuwi? Inggih, kula sampun tanggap, kula sampun mangertos. Bilih Dresanala menika sampun gadah garwa, inggih menika satriya panengah Pandhawa, akakasih Arjuna utawi Janaka. Dene kowe ya mudeng, dene kowe ya paham. Kenang apa kok kowe milih sing duwe bojo? Apa mareme atimu ki lek wis iso ngrebut bojone wong liya? Kuwi ngrusak pagerayu, kuwi jenenge nyures terus ijo, ngrusak omah-omahe wong liya, ngrusak hubungane wong liya. Kuwi haram. Nanging Kanjeng Ibu, nanging ati kula menika sampun mboten kenging dipun gorohi milih. Raos kula menika mboten kenging dipun selaki malih. Kula tresna namung kalian wanita sawiji inggih menika Yayi Dresanala. Kowe aja ngawur. Golek liyane tak lamarne. Golek prawan genengane tak lamarne. Ayo. Nudinga prawan genengane tak lamarne. Ibumu sing bakal lamarke. Ayo. Mboten Kanjeng Ibu mboten.
sampun bunder kepleng golong gilik ingkang dados tekad kang sarta niat kawula. Anggen kula tresnani kaliyan widodari swarga dahana nuwuning nggih atmajanipun pukulan Bathara Brahmana nggih Sitresnala. Kepara menawi kula mboten kelakon sesandingan kalian Dresanala luwih becik kula entengaken ingkang dados pejah kawula. Aja ngawur kowe. Kula aturi mikir, kula aturi menggalih. Ana tetembungan anak polah wong tuwa melu kepradah. Panjenengan kudu ngerteni menapa ingkang dados karep kang sarta niat kula. Menenga. Monggo kula aturi wangsulan. Jenengan purun nglamarne mboten? Jenengan purun budidaya supados Dresanala menika saged dados garwa utawi bojo kula mboten? Menawi panjenengan mboten saged nglamare Dresanala mboten napa-napa. Mengke nek tangga teparo padha alokke lho, Dewa Srani rabi-rabike genah humu. Mangken pripun? Jenengan saged nampi anak jenengan diarani humu ngoten saged? Saged nampa mboten? Monggo. Jenengan saged apa mboten nglamare Dresanala dados bojo kula? Dados garwa parameswari kula wonten ing Kahyangan Tunggul Malaya. Monggo. Keputusan sedaya menika wonten ing Asta Paduka Kanjeng Ibu Tantiya Bathari Durga. Ya. Nggih pripun? Ana tetembungan anak polah wong tuwa kepradah. Tegesipun kados pundi? Maknanipun kados pundi? Ya, yen pancen mangkono pun ibu kang bakal budidaya. Pun ibumu kang bakal ngungke sarana. Sowan marang bapakmu Bathara Guru, pun ibu kang bakal mutah. Pun ibu kang bakal sambat marang bapakmu supaya kowe bisa sejodohan kelawan si Dresanala. Nuwun nggih. Ngaturaken ageng ing raos panuwun Kanjeng Ibu. Aku bakal sowan Bathara Guru. Pun ibu bakal sambat supaya kowe Dewa Srani bisa dedhaopen kelawan si Dresanala. Mengko yen si Janaka karo si Dresanala wis pepisahan, wis pegatan, kowe Dewa Srani bakal tak sasmitani. Tumuli Dresanala boyongan marang negaramu Tunggul Malaya mangestaken dawuh Kanjeng Ibu. Sepisan malih kula ngaturaken agenging raos panuwun eba semanten katosnan paduka Kanjeng Ibu dumateng ingkang putra kula pun Dewa Srani. Dewa Srani ya kapranyata. Sing ana mburi kuwi Lingga Sugarda. Kula wonten dawuh tinimbalan Sang Tandiya Bathari. Irapke saking wadyabala mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon ana bobol barating crita. Kang sarta ana ora trimane Janaka lan Dresanala anggone pipisahan utawa pegat katresnan. Kowe sak wadyabalamu sing kudu merantasi. Suraka gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Lho nggih datuk sendika mangestaken dawuh budhal dina iki Lingga Sugarda. Ayo
Utara.
Ya do budal yo. Setan-setan jim-jim kabeh dibudalne dina iki. Sudah siap semua? Sudah siap semua? Siap. Ditata. Jarike apa selindange apa? Lindange ijo. Azazazazah. Yot. Mangkal sik. Ya apa ya bengi-bengi kaya nek kewateng gremet. Mosok ya nenek ula ta ya. Suwe-suwe aku wis ora kuat.